Sasun
Ro
nuwun para kadang sutresna budhe jawi kang tuhu kinurmatan. Kabeh wadhong glegongsa parisuka sawetawis sekaranom campur sari. Mijil saking Tuntang Semarang kanthi pangarsa Raka Mas Jiya. Ingkang tuhu bagya minulya. Pengumuman katur kunjuk para pamirsa, para pinar lenggah putri kakung ingkang kepareng hangestreni, ingkang kagungan mobil Elsapek Mitsubishi kanthi plat nomor AD9154EB. Dipun tenggo panitia wonten ing ngajeng badhe nyambil kuncinipun. Jangkep STNK. Gadek iki rada lumayan. Mitsubishi plat nomor AD9154EB. Monggo kasuwun pinarak wonten ing ngajeng nyambil kunci sekedap ajeng dipun pindah kagem kelancaran wonten ing keamanan jangkep parkiran. Larasing gendeng parisuka sinambyang rantu saderengipun kancik lekasing kartu wigato sing ganti kawiwitan. Putri pasamuan keluarga Ageng Bowo Sugiarto sekalian Ibu Rani anggenipun kagungan kersa wonten ing bahagian boyong temanten jangkep nyawiji Rosid Multimedia Video El Nino Audio duwin kabel ruwet audio nggone sing digawe dhewe ya. Sekaranom campur sari. Kabeh waduh ungguling gongso jangkep para pesinden-pesinden nampuh ingkang kepareng dipun pameraken wonten ing siang punika. Samakta ganti sae gondeng diri koki kondang catering. Wah, iki ling digawe ra masak iki.
subur omong lebur kemari patra lo sinambi. Subur omong lapor kemari patra lo sinambi. Sepindah malih ingkang kagungan mobil sapek AD 9154 EB. Mobil sapek AD 9154 EB kasuwun tumuju wonten ngajengan dipun tego panitia nyambil kuntakipun. Matur nuwun nggih. Juragane ya. Subur omong lebur kemari patra lo sinambi.
Konjo ingkang kinurmatan Raka Mas Riyanto Bagong Wicara sumangga nuwun. Didem prabawan kraton. Angga buki sajroning sasana sewaka kaunggu pamuthang sang pamangkati penjanipun Bapak Sugiyarata miwah Ibu Rani. Kanthi pangucap bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Sih rahmat tentrem rahayu mugi tansah kajiya. Kasarihan dika sageng prayageng tamu sadaya. Sinatan lumunturing sih nugraning Gusti murbeng dumadi dirga mendhak kala sirna. Sirnaning angkara mahaning hayung tentrem rahayu niskala. Kadidi mangsa pinilih Respati kasih sinenggalan Surya kaping 12 Februari warasa 2026 wonten titaing Jawata kasa ing angkasa kasangga ing Bantala kaindran samudra sisi langgeng Prabowo sinebat asma inggih menika pakurmatan penjanipun Bapak Sugiyarata miwah Ibu Rani kepareng lumadi lampeng toto putra hambayang kari oleh sang pinargya putra pinanganten sarimbit sang bagus Wahyu Adi Setiawan ing sampun keparengan jatuh putra putri saking panjenenganipun Bapak Brahma Ibu Sarati inggih ngasesilih retnaning Diahayu Rara Triwahyu Jumiati inggih keparengan enggah wonten Karang Pradesan Tosari Jerakah lalatan selo kalebeting wewengkon Kadipaten Boyolali. Wonten madaning sasana papaman keparenga manungku puja mring Gusti ingkang murba kaosa kelaring bawana. Keparenga sesandhe urih minulih.
sembah nireng lun kapurba risang marapa karat Nur Hamid pasang Kalimantabu ilu dina sinebatan dina bena tulak sarik dumawi kantong mugi nepatno saking siku denaning Gusti kalih kamardikan panjenenganipun ing nembe lelengan kan ijo matikane pangawa keparengan sami mugi tansah samya jaya-jaya wijayanti suwuh basta tekaping ulah Paramastuti. Sinajan lumadining tata pocor piniji ing wanti sang parandirikat. Tata sing rahina kang gumantung ati gegana. Katon remu-remuan yen sekali angklu sang sita resmi datan jumedha lamung taragana kang agareng gularang cakra pinangka dipaning ratu. Nujari Ruspati kasih pamodhang sang pamagati bejanipun Bapak Sugiyarata sekalian kepareng lumadi lambang tata putra hambayang Arginarga putra pinanganten saripun sampun keparengi nagit jroning para katang pangarsaning paregyan liwah para katang pangpating areng keparenga manungku puja pring panguwasing Gusti ingkang Maha Rasa wonten madaning sasana pepaman tansah pinaringan dirga yuswa satemah anjayeng bawana salami wonten madaning sasana pepaman kaumku pamodhang sang pamangkadi kanthi andhap pasoring panggalih sarta sembah sungkem wonten pangarsanipun para punden para bene sapa sesepuh aji sepuh ing satu hanggung mesti ditumateng pepoyan ning kautaman ing pantes pinundi para beogung pangemban pangbating praja sadhereng negari datar kendhat hangesti jejeng adring sadulu sinungsung ing pakromatan para halim salah para lomo datan kantun para pandhita para wiku para biksu-biksune para suci ing saduhu uluhuring budi para sarjana sujaning budi sampun keparengan nampi wahyu ing kasutapan inggih satu pakpamuli datan katalumen keluarga gugung panjenenganipun Bapak Bro miwah Ibu Sarti inggih saduhu minulih lambang tata pocor hambayang Pinarga putra pinanganten ing sampun keparengi nagit jroning para katang pangarsaning paregyan miwah para katang pangemating arep tetela bathi katur untung asani kesageng prayagung tamu sadaya lumaraping sang binadi kekalih saking sasana Parman kakang dimancing wonten madaling sasana sraka dening para-para paraga ing parahana krida lumadi lambang tata pocor tinampen sang binadi kekalih wonten madaling sasana pepaman prayoga kinaryonar poko cundaka dharma wicara iwiniku pakurmatan panjenenganipun Bapak Hadi Sutanto ambabar pangandika tumanduk pamodhang sang pamangkati daya-daya katampi sang pamangkati urip tanasa kiblat liwatan tundha bimaning atrimanggi tanulyan gung panjenenganipun ing minggu pakurmatan Bapak Wiyana kasumpul saking panjenenganipun Bapak Sugiyarta sekalian lumadi lambang tata pocor panampi laju lambang tata pocor Palidharma gebyok-gebyok pangunju antartaning Siniman sindur sajuga kapratitaken sang pujangga semboga saking Ibu Sri ing wijiling saking Karang Pradesan Ndrakah Laladan Selo kalebting wewengkon Kadipaten Boyolan laju lambang tata pocor sukuman pring Yayah Rena Ayoga Brata madaning sasana pepanggingan sawetawis lambang tata pocor kasih kepareng para kadang-kadang pramuladi kogi kondang catering kepareng lumadi ngabiyantara temadaning sasana pepaman asung lelati wonten ngasos agung prayagung tamu sadaya laju lambang tata pocor ingkang atur pambagya rajul kunjuk sangya para tamu winastan lambang tata pocor Saragata Panakram uritan asa kiblat miwatan tundha bimaning atur manggi priyagung kinarih hanjati lambang tata pocor atur pambagya basi kunjuk sangya para tamu panjenenganipun ing niku pakurmatan Bapak Krishna ambabar baparing pangandika Saragata Panakram panjenenganipun para tamu punika agung
mengkate batu rakit ing bocor sampun keparengan agil jero para kadang pangarosani paringyan miwah para kadang pangpati kareng ing wasana keparenga pinerek colong kasinar susut sampai palengan sinambi hangramtu babaring tata rakit ing bocor mangke kepareng gadhe gayes kawiti Somadya laras ing laras katon kadining kandha satemah. Salebet wisma parikan katon kudup kumedhap kadiket debeng kenya kang kinari krama. Karo daten katon pandra ing siti tidem permanem tanaman tilaka yen wisma parikan katon arum endah angalel. Pinerbapan sumoting Sang Hyang Mustikaning Bahagian. Sang Bagus Wahyu Adi Setiawan sekalian. Sampun sampak tata rakiting busana jangkep anjing unten madyaning sasana sewaka. Para parogeng parhanang ridho kinarya. Ambabar pangandika panampi. Kinarya sulisarya saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto sekalian tanduran muhung panjenenganipun ing winengku pakurmatan Bapak Wiyana. Kasumbul saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto sekalian. Sinatan panjenenganipun Prayogung kinarya Narpaka Cundaka Cundaka Dharma Wicara. Ingin menunggu pakurmatan Bapak Hadi Sutanto kinarya sulisarya saking panjenenganipun Bapak Bro sekalian kasun hangrak kuldaning Sang Benadi kekalih manjing wonten madaning sasana pepaman sampak samudaya para parogeng parenghanang krida hangrak kuldaning Sang Benadi kekalih manjing wonten madaning sasana sewaka kinana saking mandha lamun kadulu kadi meminta nugraning Gusti ingkang murba kawasa tansah hangaras padha sih mring Gusti ingkang murba kawasa panjing wonten madaning sasana sewaka. Sugiyarto sekalian kasun sama penghati sakari didujikan sing sasana palengan tidak menemat haning sasana pemampang lumati lumampah lambang totopo celung penampen Sang Benadi kekalih menemat haning sasana pemampang.
Man
panjenenganipun para tamu putri kakung ingkang sadupek pamulya. Sawetawis para katang-katang pramulati saking kopi kondang katring kepareng. Leladi wonten ngarsa sagung prayagung tamu sadaya ingkang menika mangke lumadi lampeng tata upacara potret pangeston kapurwakan keluarga Gung panjenenganipun kadang besan sutra mangke kasuntet dak sungging kalian pinarga putra pinanganten sarbit saperlu kabundut gambaripun. Lir gumanti keluarga Gung panjenenganipun Bapak Sugiyarto mangke ugi kasuwun berkah foto sesarengan kalian pinarga putra pinanganten sarbit wonten madaning sasana pepanggungan lodanging swasana wangsul gelar budaya campur sari Sekar Anom. Mas Mantri sumangga. Langsung? Yuk, orang kodo kaset-kaset kayak Tinar bukatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu Namo Buddhaya. Ngarsanipun para tamu putri kakung ingkang tuhu kinurmatan pangombyong pisan Sutrisno Tosari Jraka Selo keluarga ageng Bapak Bero Sagotrah kula wangsa. Kawulut sikat karhayon pinanggih. Anggenipun kepareng hangestreni rawuh wonten ing pasamuan keluarga ageng Bapak Sugiyarto seklane Burani. Anggenipun kagungan kersa boyong temanten wonten ing pahargyan ing siang punika. Sinambi lenggah hanyeling lenggahipun para tamu. Gumlaring budaya Jawi campur sari Sekar Anom mijil saking Tuntang Semarang kanthi pangarsa Raka Mas Jiyo sarjana Mas Jiyo Naradipa sarjana pencak silat. Jangke Widuwati para pesinden-pesinden duwin bintang tamu ingkang kemareng sopan wonten pahargyan ing siang punika wonten Mbak Linda Maya Tuntang Semarang, Elida Suryandari Wonogiri, aduh Era Wati Temanggung lagi petuk iki aku duwin bintang tamu wonten Dimas Kusdi Arjuna saking Bantul Yogyakarta. Monggo adik-adik ini suwan kemareng nuwun dawuhipun ngarsanipun para tamu sinambi lenggah kaning rahapi pasugatan ngarsanipun para rawuh sesarengan jangkep nyawiji El Nino audio kabel ruwet audio bener to ora jenenge Cah? Bener Pak Giarto isone juga gane kleru mugi-mugi laris manis kabeh. Rosot Multimedia Dinar Buko Sekar Anom campur sari nuwun matur nuwun.
Parisuka sawetawi sampur makane pepanggen kunjo sagung para pamirsa tansah nderek memuji katur temanten sekalian garwa Mas Wahyu Adi Setiawan kalian Mbak Tri Wahyu Jumiati. Mugi dadosaken jodoh sing awet langgeng ing salaminya antuk bagya mulya donya akhirat. Amin. Obah pola kudu sarwa ngarah-arah istiqomah sarana ibadah ngilmu agama wajib biasa. Mugi dadosaken keluarga ingkang kebak barokah amin Allahumma. Amin. Manten sekalian garwa adoh saking leloro, adoh saking perkara, adoh saking panggoda, mugi antuk bagya mulya. Jinakna kabagyan kamulyan rezeki kathah ingkang barokah ayam tentrem bagya mulya donya akhirat amin Allahumma. Amin. Sekarang campur sari kang kepareng sowan sinden sirung tahu awor iki garwanipun nggih dalang kondang saking Kulon Progo. Mbak Irawati Temanggung sekarang nom campur sari. Kowe apik wedok ya. Oh, apik wedoke. Biasane apik lanange. Ora apik nggonmu. Nggonmu apik ora? Engko tak foto tak kirim kene. Dipap. Iya. Kaya aku bulan Sowan montring jurang jero jerakas Lombaya lali. Nggih. Bagian Bobo Sugiarto sukan Ibu Rani. Ngaten. Dongake mantene. Nggih. Mantene putri cantik sing kakung wirenge. Loh, sampean karo Tegese iki rasa, malah rasa kuat tenagane. karo mangsamu putih napa piye? Iki jam kelingan jaman semono. Piye? Mas Wahyu iki jaman tetakane ya ling MC aku. Oh iya toh, saiki tekane ndata mantenan. Nah, cepet men gede ya jebule. Apa nih? Tetak mbiyen ki lara. Kowe ki ora ngrasake larane ning melu menikmati hasile. Lara tetak iki mbiyen ki. Sampean ya wis tetak. Ya wis. Delok. Wah, apik no bojoku nek ngarapi Black Mamba. Kok iso Black Mamba lho? Pokoke medeni pokoke. Nggih. Piye dongane? Dongane kagem temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah dalah warahmah barokah. Amin. Ayem tentrem Amin. langgeng donya akhirat. Amin. Dadi bojo jodoh donya akhirat. Enggal-enggal pinaringan momongan putra-putri kang solih lan solehah. Amin. Pak Sugiarto pisan para tamu mugi gampang rezekine sehat bagas kewarasan. Nggih. Duit receh dadi akeh, Amin. duit sak lembar dadi sak miliar, Amin. duit sing wis nglumpuk ora gampang kejupuk, duit sing rungono mugi enggal-enggal teko. Nyanyi ya, Nduk. Moh. Karo apa? Adus. Lah ya nyanyi kok. Oh iya. Sampeyan ki kok lek Lah ya ora ngerti, mbok menawa kowe arep kirok ya to, mung jenenge senengane dhewe-dhewe. iya, tapi aku nek dandan ngene iki nek ya nyanyi to, Bos. Iya, kowe anak buah, kita menyanyi. Kok anak buah. Aku nyeluk bos no kok. Berarti kan kowe anak buah. Nggih. Badhe Sampeyan bawa? ora dandan bagong to, Mas? Ora, Lah ngopo lucu lho. ora dikon karo bose kok. Oh, ora dikon to. Teko dandan dhewe inisiatif dhewe ngono ki. Bagong mboten bos aku ngono. 300 sih Mas, oh nggih sak saya. Kemau lho, ket mau ngomongke meni ora dandan bagong, ora aku beren 300 sak ngono iki ket mau. 300 jaluk sik. Jaluk sik. Brong. Monggo larasipun Dek Irawati.
Bawa ya bojone dalang kok. Oh, iki bojone dalang ya bawa kok. Ayo manuk, manut. Nggih. Bawa napa jineman mawon? Oh jenengan kuwi apik kuwi. Jineman mawon nggih. Laras. Aja halus-halus. Lah ngopo? Ambiyen main nang Klaten, kalusen tamune turu kabeh no. Gara-gara kowe mbok ombeni ya. Arep mulih tak gugahi. Ayo mulih bar. Kene wae. Iya ya. Joget ya. Jeneman kok joget. Lah ya ora apa-apa. Ya. Monggo besan Sutresna keluarga Agang Tosari kasun dipun foto pendet gambaripun kasumanggaken. Mbok bilih foto ing sang teko 7 ro monggo. Los iki. Sampun? Yo. Lalu mangsa Sip. keturunan aku dhewe iki man. Piye? Mat tenan ya. Mat. Sekaranom. Heeh. Mantene pokoke muga-muga padha senenge. Amin. Bekti karo wong tuwa, mara tuwa padha wae. Wong tuwa sing ukir jiwa raga, mara tuwa sing idana rasa, kei jejodohan tinggali bondo sesuk entuk peputra, akhire uripe bagya mulya. Amin. Janji padha senenge jamin bakoh rumah tanggane. Aku ya ngono, aku ki ya senenge pol. Kowe ngono to? Iki mantene lagi 5 dina, Nduk. Kok 5 dina piye? Ijabe tanggal 7, iwe nduk besan tanggal 8. Heeh. Lagi 5 dina iki santai ngene iki. Lah terus? Tapi nek 10 dina, wah ning sikil ngetok-ngetok. Ngopo? Wah, Lah ngopo? Ya kok kan kegiatan kuwi to. Kegiatan nang ngene-ngene. Aku mbiyen dengkul loro melecet kabeh kok. Oh. Lah para tuwa mung nyepaki karpet ngene iki, panas wae. Wah, jungkel kok ya. Tak gasrut terus. Kamare kebak beras. Ngisar karo anak ngaku joko loro-loro anake jalali
pahargyan Pak Sugiarto luar biasa, Nduk. Heeh, Mas. Pendak duwe gawe ra tau nampa-nampa sumbangan. Mugi-mugi kawlujengan karayan pinaringan sehat Pak Sugiarto. Amin. Iki nek di dhuwitke ngono nek nampa ngono ya Avanza ya entuk lho. Lah ya nek wong ngitung-ngitung ki koyo ngono kuwi lho, Mas. Lah seneng kuwi lho ngitung. Ah iki diperangeket nyatus ngono ya second Avanza. Pak Sugiarto hebat tenan luar biasa. Kowe ki rene yo. Apa? Kowe rene. Lah aku ning kene kok penak ning kono. Ha, gaweane ya mung udut arep napa? Aja rono-rono panggung ngamblek no baran no. Ora. Kowe lah ya ora kakean dosa to. Lah, ra ndi dosa, Nduk. Kene dewa kok ndi dosa. Dewa apa? Menungso ki ya ndi dosa kok ya. Dewa apa? Mosok ya ora duwe ya. Kene lho. Iya, ya. Nah. Kawulujengan karayan pinanggih. Iya, memperlihatkan dirimu Ya. lho. Ki ora mung campur sarinan. Apa? Sesuk ya nanggap reok geden. Wah, to. Reokan kuwi aja melu reok kowe. Lah sampean melu ra? Ora, Lah apa? ora dijah. Katur sinambi lenggahipun kanthi haminaken panci. Joget lho sebagai bagong ngono lho, Jar. Urung wayahe. Ini Ya, entekke. eman beda saking kowe kondang catering. Lelanono pamit mulih mesti kula yang dede jodone mugi enggal antuk sulih wong kamita ladeni sliramu
sambiang rantu dawuhipun para kinurmatan kuwi Mas Manten ya. Elida Suryandari Wonogiri. Ngejawab kok ya. Lah sampean nek ngejawab ora tau iso apa pancen larang apa kepiye? Ora tau ngejawab. Tapi sine gawan memet. Iki nek ora sing digawe Pak Sugiarto ya ora katur rene aku. Matur nuwun Pak Sugiarto, paringi rezeki. Dijob batalke. Laris Dicop karepe salah, ora dicop salah, jur piye jenengan? laris karepe ora karepe. Dongake ngantene sik, Dah. Nggih Mas, nggih derek tetungga mugi-mugi tansah pinaringan ayam tentrem nggih Mas. Amin. Langgeng anggenipun bebraya. Amin. Enggal-enggal pinaringan putra lan putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Nek jumlahe ya wis manut ngono wae to Mas. Manut sing gawe, sing penting duwe putra putri. Nggih, leres. Duwe bojo ki nek randang dianaki susah. Iya to Mas. Bakune ki wong bebrayan ki cepet duwe momongan, duwe keturunan kok. Ya, susah meneh di anak ra duwe bojo kuwi luwih mesake lho kuwi dadi. Piye to kowe iki? Piye kuwi? Duwe bojo ki nek randang di anak ki susah. Susah. Susah meneh di anak ra duwe bojo. Lah nyanyi Ane nganti kisruh. Mula dongake mantene aja nganti. jujuduan sing awet ing salami-laminyo. Ya, amin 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 amin. Manten kuwi ketok. Iya. Manten jodoh pasangan iki ketok. Nek wonge berjuang berarti sayang. Iya. Nek wonge lomo berarti tresno. Oh iya. Nek wonge manut nurut berarti wedi kelangan. Iya bener kuwi jenenge tresnane iki gede, Mas. Iya, mula iki jenenge ngunduh. Ngunduh. Ngundangi para tamu sederek tangga tepaling nyuwun berkah pangestu dipun rawuhaken. Ana artine to? Iya. Terus. Ngunduh. Eh? Duduh. Duduhke. Iki lho besanku lho. Iki lho mantene iki dadi apa? Doh ya doh idune lho, Mas. Umume ae. Nggih. Pak Tumar. Tumar piye? Lengganane pun request Madiun Ngawi engko nyanyi tole Dimas. Sapa? Dimas anu Kusdi Arjuna saking Yogyakarta. Lah ya MC ki ngono kuwi lho, Mas. Ngapa? Dadi ya dandan wedaan ki ibu teh ngono. Aku wis ngedaan. Lah ya wedak. Lah kok wernane? Wernane kok anu ora iso putih ngono. Apa wedakmu salah? Ya ling model pucet tok dadi. Maju Mas arep fotoi lho. Mau golek kon dhewe ngono lho ora. Iya. Monggo nderek paring parisuka sawetawis Bapak Ibu ingkang kinurmatan garap sragen ya. Iya, Mas. Bariki tanjake duete Pak Tumar Pak Lurah. Nggih. Jerakah dawuhipun. Nggih. Ki lagune apa? Sragen Ayo apa? Senengmu apa? anu Pak, menika ngersakaken lagu menapa Mbak menawi enten sing dipun remeni irama sragenan. Pak ngantuk to, Pak? Non? podang kuning ya cocok iki. Nggih. Wonten sing ngersakaken napa melih wau? Ninggal katresnan. Iyalah. Nggih. Ya, nggih, Cek. Pak ngesake podang kuning kagungan manuk teng griya, Pak. Manuk. Ada. Oh manuke Manuke mboten tau dikandangke. wis Dan lulut jur piye? berarti. Wis lulut berarti. Kowe duwe senuk duwe manuk ora? Kan. Kowe duwe manuk ora? Kowe duwe manuk. Ya aja ngono lho, Mbak. Kowe duwe manuk. Aku to, ya duwe to. Aku ya ngingu nang omah. Syukur. Manuke syukur. di loro, Ding. Ning manuk iki kadang ngono nek sok stres mereka terus kulune brodol iki piye ya, Wah, Mas? ra ngoceh anggere pulune brodol. Neng enek lho manuk ngocehin jerit ya eneng. Ya piye ya nek manuk ki ya umume ya ngono cit ngono kan. Manuk ngocehin jerit, manuk cepet leregan. Kuwi rada lara lho kuwi. Wah ora cetha. Arep nyandi. Podang kuning kok. Di bawani mboten, Pak? Nggih. Ayo, memang lak urang bawa ta? Iki kok rumangsaku nyambut gawe iki mbok sing ikhlas ngono lho, Mas. Oh, bawa ya. Iya. Jare MC Kraton tok nih. Natyan. Semene. MC Keraton. Iya, MC Kraton.
Nadyan bojo demong peksi. Lho basan sampean gelem bawa ki ibu-ibu terus moto iki kok Akaweta lining pronto. Ngapain? Tang den satu sih enak bos. Ya umume ae. Oke kondang laris itu. Laris tenan. Sukses sih. Pokoknya mantene kudu bekti karo bojone. Iya Mas. Wong lanang aja nganti nglarani wong wedok. Iya bener. Nek nglarani atine wong wedok engko seret rezekine. Iya aja nganti. Tapi nek entuk wong wedok sing seret berarti rezekimu. Iya ta kowe iki tak rungokke tenan kok iki. Wong wedok kok seret ki wong wedok piye? Wong wedok ki aja nglarani wong wedok. Wong lanang aja nglarani wong lanang aja nglarani atine wong wedok. Iya. Oh ndak seret rezekimu. Iya terus. Nek kowe entuk wong wedok sing seret berarti rezekimu ngono lho. Kowe kok entuk wong wedok sing seret ora? Ora, mbiyen bojoku tak peki wis meteng kok. Ngono berarti wis meteng pirang sasi ya, Mas? Petang sasi. Lah, piye anakmu? Wah, ora ngerti pokoknya tak peki meteng pokoknya. Lah kowe iki piye? Lanjur piye? Lah napa? Lah wis meteng patang sasi. Lagi petang sasi, aku jek uman 5 sasi no. Oh, berarti jek akeh kowe. Wah, ngene iki. Sidone mirip kowe apa ora? Mirip aku. Oh, lah wong jek uman 5 sasi. Wah, ngene terus kok. Ning anakmu telu-telune kok iso ya mirip kowe ya, Mas. Iya, anak telu. Berarti ya akurat berarti. Iya. Bojomu kae lak ya mesake to, Mas. Ping 3 mbok kon ngedan ae. Kowe iki gek ijek cilik-cilik wis mbok tengi. Mbok ngono iki ya manut aturan pemerintah rada gedhe. Kowe kira ngerti bojoku? Bojoku rasa ngeden. Lah piye? Ngene tok metu. Lah bojomu ki operasi kok. Ping 3 operasi sek kabeh. Operasi terus kok. Oh alah, mesake, Mbak. Pertama kok blerek ngisor udel ngene iki. Iya, ya kono kuwi pancen. Ya kono. Kedua ngene iki rada Ngendi? iringan sithik ngene iki. Terus? Kedua. Iya. Terus Ketiga ngisor kelek ngene iki. Ketiga. ya ora enek wong operasi ya ngaleh-ngaleh nggone ya padha kuwi. Tenan bojoku awake suwek kabeh. Blerek ngene. Aja mbok tengingne lho. Wis rasa Aja. meteng. Engko nek ngantek ping 4, kere dhewe nomor 3 ning sor kelek, engko ngantek ning cengel. Wah, nek sesar kok ning cengel iki. Alus manis merak Dipaske sih. ati. Awas suwenggon kula lono goleki si podang kuning. Epo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Lah ngopo dadak ngono ki? Ngopo nek piye kakung dadak ngono iki ngopo? Gen medhuk nadane gen medhuk. Oh ngono, nek nadane gedhe dadak ngono kuwi. Wis pas yo ya. Pas. Inting ki alon-alon wae. Dikira MC budek ya. Udah melorot kok. Wong kok sentimen. Diantere ngono tanting. Podang kuning dawuhipun para pringkak hormatan. Penimbangane turu.
Sanesipun sekarano kantor Pak Lurah Tumar Kepala Desa Jerakah Pak Bayan Pak Care Pak Mode Toyo pemerintahan desa Ibu Bapak Wingking Remang Muda Taruna Jurang Jeruk Tosari keluarga Kebesan ayo Ijik Gewir Sugiarto kagungan hajat pancen kabeh wis dadi niat monggo Mbak Linda kalian Dimas Arjuna biaya pira wae diangkat ngenekke panglipur tamu masyarakat ngono-ngono ngendikane Mas Bagong Wicara menyang Klaten numpak pijengki mugi temanten kathah rejeki Amin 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 mantene mugi gampang rejekine Becet Mas ayam tentrem bagya mulya dadosaken judul sing awet tinebena manggundha pangrencana celak kanugrahaning Kang Agung tinebih sukar sakit tinebih tolak lan bilahi binucal sial dangkal cinaket bagya mulya ingkang pinangke sing duwe gawe ayam tentrem bagya mulya sehat bagas kewarasan ayo becet ke penak tenan lho Mas wes ayo penak lho terus ke Mas dikira ngundang mudin bareng ayo Mas oh jan panjenengan ki Mas Mantri iki lho Mas serba bisa ya Mas ya Insyaallah serba bisa ngapa? lah yo Bagong yo iso MC yo gaweane hadroh yo iso sing ra iso yo apa Mundase dhewe masih ya iso saru. Wis kula arep mbok mut. Monggo Mas Arjuna kalian Mbak Linda nderek parisuka. Nggih. Mas Mantri, matur nuwun. Mereka kagungan hajat ingkang hamangku gati Bapak. Nggih Mas Rusdianto, Bapak Rusdianto. Bapak Rusdianto. Kalian Ibu. Ibu Rani. Ibu Rani.
Sugiarto, Ibu Sembarang. Bobo Sampeyan sing gendang lho Mas. Ibu Rani. Cowok 50 gitu. Pak Slamet. Oke, ya. Apa? Cair. Hah? Cair. Madiun Ngawi Pak Lurah. Oh nggih. Siap sendika. Derek tetungga Derek rumiyin ya, tetungga Mas. nggih. Monggo. Mas Adi kalian Mbak sinten? Jumi. Mbak Wahyu. Mbak Wahyu. Tri Wahyu Jumiati. Mbak Wahyu Jumiati. Mugia dados keluarga ingkang sakinah, mawadah warohmah, ayam-ayam tentrem bagya mulya saklaminya. Nggih. Ngantos maut ingkang misahaken, Mbak. Amin. Nggih. Ora ming ketuk tuwa. Wong Oke. tuwa pegatan ya akeh, Oke. gitu. Iya. Mula nganti maut sing misahke. Inci menjadi jodoh dunia dan akhirat. Amin amin Allahumma amin. Kula nggih Inci. saged dadi kaum to niki. Oke, Mas. Saged dadi kaum kula niku nggih. Ngawudut. Dados napa? Kaum. Kaum. Kaum niki lho Pak Haji ngono. Lagi yo kaum lho Mas Nah, iki. nggih ta? Oh nek ning Jogja iki kaum kuwi haji.